Cepil bumbu masakan gawe dodol mider. Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin. Dino iki Mbak Titin ape nyepil carane gawe bumbu gawe masakan mider. Iya ya Cah, gawe dodol mider. Sadurunge methiki lombok dhisik ya. Bar nyiapno bawang brambang karo lombok, lanjut iki bumbu empon-empone. Langsung dirajang ae. Bar bumbuane di iki engko Mbak Titin ape gawe bumbu patang macem Cah. Ape gawe bumbu serbaguna, gawe gorengan, bumbu soto santen, bumbu rica-rica, karo bumbu pepes. Sepurane ya Cah, Mbak Titin gak iso nyepilno siji-siji iki bumbune apa ae, soale Mbak Titin iki dikejar waktu Cah. Nek bumbu serbaguna aku gawe bumbu jangkep utawa bumbu lengkap ya, ninggal kemiri tok. Tenang Cah, bumbu iki serbaguna iso gawe gorengan, gawe ungkep, periwaan. Tinggal di blender ae. Nek pengen bumbune awet, ditambahi uyah ben gak cepet mambu lan iso disimpen ning luar ruangan selama seminggu. Gak usah mlebu kulkas. Nek gak percaya jajalan dhewe ya. Bar ngirisi bumbune iki lanjut tak kei godhong jeruk, terus bumbu liyane kayata tumbar karonan jinten, merica barang ya aja sampe lali. Ripol guri, karek ngimboi kemiri, sing butuh nganggo kemiri. Nek sing bumbu serbaguna gak usah nganggo kemiri. Wis lengkap kabeh kari blender. Iyalah malah lomboke keri. Bumbu rica-rica kan kudu nganggo lombok karo bumbu pepes barang. Jadi cukup bumbu rica-rica karo bumbu pepes ae sing ditambah lombok. Wis lengkap kabeh kari di blender. Iki soale porsine akeh jadi tak blender Cah, gak tak ulek. Nek diulek kesuwen. Ale Mbak Titin gawene akeh Cah. Kowe lek nyawang gaweku ngono lho wegah, apa meneh nglakoni. Yo malah aras-arasen. Bumbuku wis dadi kabeh, karek siap mlebu ning jero kulkas. Engko nek masak kari njupuk bumbone, satset ngono lho Cah. Bumbu praktis satset tanpa ribet. Iya apa ora?